Kau
Mas Adit. Waduh, pawangnya kusuman ning ati kok. Ket morning beri. Ayo Mas, sapa penonton-penonton di depan. Jenengan ini Berikan tepuk tangan terlebih dahulu untuk Mas Aditya Wahid yang kini telah berkesempatan hadir. Sebelumnya, sapa dulu untuk YouTuber-YouTuber yang ada di depan sini. Ada Mas PSJ, halo apa kabar, selamat malam. Ada juga dari Eko Kodok Channel, satunya Mas. RBN Channel, matur sembah nuwun mugi-mugi dados rezeki ingkang berkah barokah kangge panjenengan sedaya Mas nggih. Wah, iki jenengan iki gawe-gawe aku kok. Ora apa-apa. Tenan lho, lah iki maaf lho Mas. Aku rene mau ki sebenarnya nonton lho. Loh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Dadine outfitnya tetep kada cendak. Ora apa-apa. Sing penting kan kondange ya. Ya ora bala. Kok sih Mas, aku ini penasaran karo sing joget buri dhewe iki aku ora asing karo buri dhewe iki. Dicek. Ora lho. Heeh. Dicek sik. Iki sinden pojok ler kidul kono kok tekan kene iki opo lho? Bobote melu-melu nguri-nguri budaya Jawa. Lah nggih to. Aku ora asing kok dhuwur kok. Oh, iki sindene kidul kono. Iya. Tanggane sampean luar biasa pokoke Mas. Mas Adit, berikan satu tembang lagu sing gek viral neng topeng ireng Tinatu. Tinatu. Nggih, Tinatu. Iki ditakoni sik Mas. Sampeyan wingi FYP Tinatu saiki diaturke kanggo kanca-kanca niki. Iki berarti nuansane agak tatu. Nggih, tatu Mas. Tatu. Enggak, rada ngepas. Oke, Mas Adit, Tinatu. Untuk panjenengan semuanya. Meninggal rasa tanpa pungkasan. Kasunyataning rasa kabendung ing dada. Kujiwaning tresna dina tukeng no
lebu gogowo maruta Tinatong kagem panjenengan sedaya Indah manis sinar iya rasa mulai madu ditambah ing taman senadyan ngomong semu Sososon dikon nuker cerita katresnan nanging sawah kesangenan sliramu sumpah marang liya nikah rasa tanpa pungkasan supaya badaning rasa sinten dimaca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo berkaum muslimin muslimat serta pakai kebatayan ojo giyato anggone menghormat marang mirot Nabi Muhammad lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lan laknat geni neraka kanggo lamun wong urip ra gelem menghormati besok yen upaka ing pati bakal abado lan swarga kakek luar biasa. luar Mas Adi. biasa. Boleh aplaus dulu bolo-bolo. Banyak nek karo kondangi kidul kono ora tau gagal. Iki pokoknya aku ning tengah kene. Iya bener, ning tengah kono aku tani buka kok ngene. Sampe yo rene no, aja ning kono. Nah, ning tengah lek penak to. Iya penak, Padang iya. Kadane dipenakke kok do megah lho sini. Iya iya kadang kok Mas. Pitoke Mas. Ya, Lagu berikutnya iki lagu meneh iki. Waduh. Iki nuansanya apa iki? Wah, kesayangan. sayangan, saiki cinta-cintanan. Cinta-cintanan. Mau cidro saiki cinta-cintanan. Iki yo sayang tenan iki. Sido sayang apa ora? Kira-kira yo wis sampean ngerti dhewe to Mas. Nah ora sido sayang aku tak mundur ora apa-apa. Oh iya ora to ya. Wong lanang kuwi kodrate berjuang. Mending ngalah. Napa to dibungak-bungak napa to jane? Ya kok ngono ki bola-bolamu.
Angger eneng kancane sing rada mak pleret sithik ling guyu banter dhewe. Kandhani yo. Sepiro Mas? Aku rang ngemis ning atiku mires curi karasane apa wis ana gantine monggo aku isih sayang tresnaku ora bakal hilang. Jan Josis luar biasa. Kesayangan. Konsepnya kesayangan. Iya, kesayangan. Neng nak ora sido sayang, mending tak mundur wae. Oh iya, is. Curhat terus itu. Ora gue curhat iki. Monggo Mas. Oke. Nikmat sayang. Aku orang balesi Hopo sliramu wes lali Janji suci Nanti kamu wingi Cak Singan yo Yo bakal kurang jalan iya Mas. Halo. Halo Mas. Bengi iki luar biasa. Luar biasa Mas Adi. Pokoknya konco-konco kendalen Wirayuda Is. bengi iki sak jose. Sak jose. Tampil kabeh. Oh, tenan. Lakon-lakone tampil. Pokoknya lakon-lakon. Ya. Dalang yo enek. Dalang yo elek kok. Dalang iki wayang. dalang tok lho. Isine iki. Dalang tok Mas Panjer. Dalang yo enek. Dalang wayang, dalang kericuan. Nah. Dalangan pit yo enek. Oke, dilanjut Mas Adit. Ya. Wacepain lanang badan nunut ilmu Wacepain lanang badan nunut ilmu Hocoran yang turun hilang bodohmu Hocoran yang turun hilang bodohmu Ngelmu iku koyo widodari Ngelmu iku koyo widodari Moyo dan
Yo. Ayo. Oh. Wah, sangat luar biasa. Ya, Tepuk gayang. tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Kendalen Wirayuda. Kendalen Wirayuda. Nah, Mas Adit. Aku tak weling karo Mas Wisnu. Oh. Iki pokoknya Mas Wisnu, Mas Agung karo Mas Pandu. Gandeng iki dalang kabeh wong Ya, telu. heeh. Aku tak njaluk pokoknya setahun iki kudu ra ping 7 apa ping 3. Aja pisan tok. Pagelaran kaya ngene iki kudu Mas. Heeh. Wah, tenan luar Pokoknya biasa. setahun iki pindo. Pindo. Oh iya. Pokoknya derek dedonga Mas. Nggih. Pokoknya warga Kendal sak kanan kiringe pokoknya jaya selalu. Amin ya robbal alamin. Matur Pokoknya suwun, rezekine Mas Adit. lumintu Mas. Nggih. Pokoknya Amin. berkah barokah kanggo warga ing Kendalen mriki. Paringi sehat Paringi walafiat. sehat. Nggih, sing sepuh-sepuh panjang umur. Wah, Sing tenan. nom-nom lek apa Mas Adit? Lek opo aja kesusu. Aja kesusu Mas. Babakan kaya ngono ki bahaya. Bahaya. Adegan berbahaya. Bener. Adegan berbahaya. Bener Mas Adit. Iki spesial kanggo anu Mas. Kanggo sing disayang. Kanggo sing disayang jare. Sing disayang. Sing disayang sapa ki? Sopo kuwi? Sijine mong riko nang ati nisan selapase separo raga iki ya Rama kanggo rika ya Rama kanggo rika. Jan jeru saka ati paling jeru. Lah piye wong pancen konsepnya begini. Alah nggih. Curhat bener gak aku. Kanggo riko Mas Adit. Oke. Piye. Sing ana kang bisa ngalangi niat iki masya tasa kodra serta ruhi. Sing ana yang bisa sesibalas iki riko awas Arab yait son lakoni kanggo riko. Siji tembok riko nang ati nisan selapase separo raga iki ya Rama kanggo rika. siji nemo riko nang ati nisa
Mas. iki. Iki Lah ngene, iki. pancen di konsep Kendalen Wirayuda saka tinatu sik ya ora. Nuansane tatu ya ora. Bar kuwi sayang. Bar kuwi langsung apa mau? Sayang bar kuwi kanggo Rika. Digawe Rika, gawe kowe. Iya. Bar iki dijiglokke meneh. Iya, ditibake wis bar jiwa angkat dhuwur, tibake sak jero. Tambah ora penak, kelangan wis apalan. Kok iso. Dadi sing konsep iki tak tekon sing konsep sapa lagune iki? Payah. Jan Mas. Oh iya, mulane wani blangkonan dhewe. Mulane wani blangkonan dhewe. Kelangan isan iki wis kelangan kaya hangson eman rasane timbul lara kudyangan dikobong liya wis coba ngelingan kena masio abot hangsun krasa kaya ngono kok Le. kelangan kok lagune yo pancen Jan seko ati terus nyanyi iki. Pokoke ati paling mungil digawa kabeh. piye wong kelangan wis tau ngrasake kelangan burung Kompak. kelangan duit mesti. Kelangan duit. Ojo ngasih kelangan duit. Ya. Ati. Wah, berat lho iki. Bojo. Oh, sapa? Sopo kuwi? Sopo kuwi mau? Kaya kenal. Sapa kuwi mau? Kaya kenal. Sapa kuwi kok ngesake men? Kaya kenal konsepe. Monggo, Mas. Hangsun karepno iso selawase yang mau abiriko tapi kenangi mane ceritane wis beda saikine riko wis ikono Angson arep no bisa ampiriko selawase yombong ampiriko tapi kelandi maning ceritane wis beda saikine riko wis ono dikala wong liya Kelangan isan iki wis kelangan kombyong hangson emon-emon lara rasane timbul lara kudyangan dikobong liya Coba ngalinya kena pasio Kabotan soto
Baik, satu tarian sajian terspesial untuk panjenengan semuanya. Topeng ireng telah diaturkan. Kembali bersama Prikonco Aswara Budaya. Kita hadirkan satu artis singket mau hurung sido ngadeg.